Ceritane bocah plesir ing pesisir Glagah déning Niken kelas 4A SDN Nggodean Loro Sidoagung Nggodean Sleman. Dina Kemis kepungkur keluargaku plesir ana ing pasisir Glagah Kulon Progo. Keluargaku kuwi dumadi saka bapak, ibu, Mbak Yu lan aku. Anggone mangkat kanthi numpak sepeda motor watara jam 7:30. Aku bonceng ibu lan Mbak Yuku bonceng karo bapak. Sepeda motor kuwi sadurunge mangkat wis dikebaki bensin dhisik supaya ing dalan mengko ora sah mandeg ana ing warung bensin utawa pom bensin. Anggone mangkat mung kanthi alon-alon amarga karo ndeleng kahanan ing kiwa lan tengene dalan. Temtune ing dalan akeh maneka warna sesawangan alam kang endah. Sebab menyang papan kang dituju uga ngliwati bulak sawah kang dawa lan jembar-jembar. Kanyata bener ing dalan-dalan sing diliwati bapak lan ibuku akeh sesawangan kang endah banget. Ana bulak sawah kang jembar lan taneman parine urip kanthi ijo royo-royo. Akeh wiwitan sing dhuwur ana ing desa-desa lan ing dalan-dalan sing aku liwati. Atiku seneng banget sasuwene numpak sepeda motor kuwi sinambi nyawang ing kiwa tengen dalan. Ora krasa mlakune sepeda motor sedhela maneh wis arep tekan pesisir Glagah. Sawise tuku tiket lan markir sepeda motor terus mlebu ing pesisir. Tekan pesisir kono watara jam 9:30. Keluargaku terus numpak prau Laguna. Sawise bayar tiket, prau kuwi sawise kebak terus mangkat mubeng kaping pindho. Sawise prau kuwi kebak penumpang terus mangkat mubeng. Anggone mubeng kaping pindho. Nalika prau kuwi arep mangkat, rasane aku wedi banget. Amarga lagi sepisanan iki aku numpak prau. Aku terus bayangke kepriye menawa prau kuwi temumplak utawa mandeg ana ing tengah segara. Amarga wong akeh sing numpak, aku dadi mantep. Ubengan sing sepisanan aku isih rada wedi amarga mbayangke menawa prau kuwi kena ombak terus temumplak. Nanging wiwit ubengan sing kepindho aku wis ora wedi lan rasane seneng banget. Amarga bisa ngrasakake obahing prau nalika kena ombak, bisa nyawang banyu segara sing adoh, bisa nyawang sesawangan segara sing adoh lan liya-liyane. Rampung ubengan kaping pindho, kabeh terus padha mudhun. Aku sekeluarga terus foto bareng ana ing pinggir pesisir. Terus padha lungguhan ing karpet anggone nggawa saka omah. Kanyata sesawangan segara dideleng saka kadohan endah banget. Kabeh banyu lan langit menawa dideleng saka kadohan warnane dadi biru kabeh. Terus jajan bareng lan rampung saka jajan terus tumuju ing masjid kang ora adoh saka papan kono. Watara jam 1:00 terus mangkat bali kanthi rasa ati kang seneng karo nggawa oleh-oleh. Cuntel.